Ya sak aku ndono tak jajal. Heh? Jajal apa? Bosmu. Ya rasane padha gemes-gemes liyane kuwi kok. Goreng. Mesine beda nek kene Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek ngono aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbok. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Monggo nek aku ora lho. Nah aku senenge ngono mloso nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae kok dicuwili enak banget. Lah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak wong teko mbok matak-matakne. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bange mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang lah aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja ya apa tak pamerne kowe? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Lah rumangsamu aku lho yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak omongno. Lah tarah rong petuk dalane. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk ya duwe ilmu lho tiba. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng. Dik, awakmu tak rabi kontrak no piye sak wulan ae. Belum aku Mas, kok rabi kontrak sebulan. Lah ngono lho. Habis Enek tapi ini toh. tak pas sampean duwe duit, kok tak sayang-sayang Mas, bendino tak perhatikan. Pokoknya tak sayang-sayang yo. Tapi lek pas sampean duwe duit, tak janjuk-janjuki bendino. Oh, karepmu ada uang abang sayang, nggak ada uang abang ditendang ngono toh. Ya delok jaran nek ngono iki. Ini parahnya. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur terimakno teleponane yo muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Gus. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Ojo lekmu sombong, ha. Kon.